Ya ora kok dasar. Nek saya tua kan saya budak. Sing saya tua apa? Tua iki budak, beser, watuk barang ngono iki lho. Kabeh ki bakal sok ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasah aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Wis awake lemu, tuwa, lu mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman. Wong tuwa iki ngono kuwi anggere ngono ki miser ngono kuwi. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Urung. Iya. Tak kira nek pengalaman Sesuk kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. Wis dodol nggih. Ah iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, serapopo. Iya. Mangga sambel kemangi. Ya. Langsung. Nganggo dibawani ora. Ya nganggo gilok-gilok dienggo. Apa? Genep-genepno? Ya dibawani ra apa-apa. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kowe iki nyambut gawe sangu apa Sing jeneng sinden ki sangu tembang, samu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah kok nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mampiat mayun. Eman. Ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya, aja di kowe iki mbok ya karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Ngono. Mang deke, nggih, nggih. Lah deke. Tak gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe ling apa? Ling adeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung adeg. Arung karuan nek sikile do emu rak yo alon-alon ngene. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa ngono nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu monggo. Ben terkenal. Mancepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa karo tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Ah nggih. Wah. Lah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono? Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Nggih. Jalan Sukun numpak napa? Dalem Jalan Sukun numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta. Mbah malah kewirangan. Wis.